kintunan saking mamaku bodas, mamaku Sarman, calon tuan rumah. Engkau bulan sanga bulan 10. Tapi wis panjer dengan. Kari suki ki begak nyambung. Tetep demen lagu ya. Iyalah ning siden cilik mah jelas. Sembung sing kanggo tamrin. Tetep demen maning lagu. Sambung saking Mega Fitness. Oh, Mega Fitness jadi barang tadi gunung ini. Ya. Banyu Larangan. Banyu Salubung. Uga sambung maning saking Mama Lebih Sukadana. Uga Mimi Lebih Sukadana Gending. Rangga Kali Menir. Uga sambung malih kanggo para tukang masak. Binini CS. Halo Binini. Lan para panitia, uga para pamong kanggo Mimi Nisa. Kanggo Mimi Akik. Sing hormati Mamae Raksa. Uga salam kangene kanggo Batur Gula Dewek sing awet masih sedek salame kanggo Mimi Nunung. Salam kangen Mimi Nunung nembe ketemu maling selawas-selawas. Ayo Ibu Nunung. Edan maning lagu e. Yo. Ku tamrin yen sedina pri ketemu ajo-ajo kelingan tenang sopane mamaku tamrin kebayang ninggalan mengkene teman rasane kang kumanit demeni sanya ajo Terima kasih.
Bandung.